Eling umur Mbak nek Gus, nek gur ngatasi ngene iki ya kudune sing nom-nom ngene iki lho. Nah. Yeah, you come here. Nom dasmu umur papa siji kena 2 kali lawan motor. Aku ora wis besene ngendi besene. Jangger latihan onclok 2 kali 8 ngedrop yo. Ngerti kok Agus. Ngerti kok. Sik, kowe kowe ngatasi ora ngene iki. Tak wakili. Gus. Ngendi wis ini? Iya. Aku lagi tumbon sepisan iki lho. Wong nyawer jan kaya wong reminen lho. Iso Iki nek mentok kaya memeti ya. kaya mentok doboli ya. Gus, aku jane penasaran lho iki. Iso sangro pinggir ngene iki ya. Heeh. Sangro masih ya kloket. Aku ora sampe kubet yo. Jan Kangge jam mantrane meni kok. Mbak, Lah kono-kono mendem rene. Gur, jujur. Jujur. Aku mau jeng rasa ngumpet ae. Aku ora sempakan jane iki. Ora simpakan desmu. Unggah-unggahku sore mau iki. Kurang garing terpaksa nggo celana unggah-unggahne aku. Sing duwo iki teko kono. Hei, lah kok mendem rene. Ayo saiki met gawe. Ya Gus. Ini sik iki lho. Didikane wong danyang iki lho, so prengki jagoanku nggone kanan. Oke, ayo. Kono lho, kono lho.
Semangat iki yo. Gus. Udah makan oke. Aja baik. Iki dhisik lho. Yo, dhisik. Coba. Ronde kedua. Woi, semangat. Semangat sih. Ojo susu. Jangan tegal ini. Ayo. Dikeploi. Mas Franky. Gus, kaya iki lho, petarung ku lho. Jogete iki apik solahe yo apik. Agus, kowe iki njukuk pitik anyang-anyangan iki angel ono. Sing kowe ngono. Solahe sing pas karo motor. Enteng. Bebanjok to iki. Preng cilik. Ya, woi. Lah kowe atraksimu yang ngono kuwi delok drek. Piye lho, Gus. Saya jadil titik anu. Matane ira. Piye? Amang. Franky ini kesempatan loh. Lambu ya terus. Frank. Matane. Mungkin soturu ora. Ora lho, Dik. Mentemu gua yang minta lho, yang lu kasih sana. Sekarang kan sing koplo Franky piye to? Oh, ngono. Aku ora ngono lho, Dik. Tembak dekane ruwet tak ngene.
Ini apa? Tangannya. Kamu lama gak jumpa udah hitam ya? Iya, Dek. Aku soalnya apa kerjaan? Titik waktu. Apa? Apa? Kok senangnya beri bokong ini, Pren? Nih. Nih, lu kan orang video aku. Piye? Mau gelem. Piye, Pren? Oh iya, terus gimana? Ya makasih lah. Gimana, Dek? Ya makasih semua. Eh, Gorengnya digarap ya lo. Dek. Dek Pren iki. Iya. Iya, ini enggak, Dek. Piye, Dek? Iya Mbak Fitri. Piye? Penek menyerah aku piye? Mbak Fitri. Oh, alah, biasanya iki sing alus sakmene. Heeh. Piye nek menyerah? Kantor orang. Sik tak teko, iki sing kopro sapa? Aku Lah ini. iya bener ta, Dek, nek kuanu kan? Lah bener ta? Iki urung kopro lah. Orang ngobrol. Lah iya kan kopro. Ke Cikaret. Iki tuwek-tuwekan iki. Heeh. Tuan. Iya. Yang Dewi. Apa di sana? Ngagoki das. Tuku harus ning peteng-peteng. Ah. Mbak jebret nang peteng. Amin. Ngene ati nek kowe wis lejiaran. Wis tuwek tapi cakilmu terus ngomong terus. Oke, pancen. Tuku harus ning peteng-peteng. Kuwi. Peteng-peteng tuku arit, Brok. Tuku harus peteng-peteng. Ah. Mbak jebret nang peteng. Amin. Makasih ya Dek Rengki. Datungan iki sing apik iki ngene iki. Ora arek karo kentus. Makan datang kalau anak kita dopeni dosen teracak. Mau tidak mau saya mau. Hei you, mana ngombe nek kono rene? Hei, ruwokan kono. Ayo gawe. Guru tangan